Iki selamat, senengane mulet, lo gak jelas. Selamat iki gak ada peraturan lalu lintas, sampai kemenye. Iki Joko, senengane sepedaan, keliling omah, wong iki resikan. Bersih. Mot. Selamat. Mot. Labo. Ayo Dulin. Ya wis, tak salin cik. Ayo, sebentar. Ayo, gawe apa awakmu gawe lem iku? Gawe lindung iki lho. Ndas. Rambut. Halo guys, ya. Kita jalan-jalan menuju ya pakai helm biar menjaga keselamatan. Jalan-jalan guys. Ya, kita jalan-jalan guys. Eh, awo. Jalan-jalan guys. Enggak, ambek nguna elmi. Iya. Tenang ya, bro. Jangan lupa subscribe ya. Oke. Okay. Nah, munting.